Yalah, arep kambil ora iso. Pri. Api. Pri. Ya, putar nih. Ganggu ngatus ya. Alah. Apa, Mbah? Pekno kambil, Pri. Ganggu ngatus ya, Mbah iki. Wis to manuta walat to engko. Mbah, nemen orang. Mbah, andek ger koyo ngono aleman men, Mbah. Raimu ndas lho iki. Aku mbiyen gendeng, Mbah. Ndasmu ora apa-apa. Ya bocor to. Tak kira kebal. Iya. Wis aku tak salin, Mbah. Ya wis kono. Wis, Mbah, aku tak dolan ya. Ya Pri, sing hati-hati, jaga keselamatan. Jangan lupa membawa KTP. KTP. Ge apa? Ya lak kowe kecelakaan kan ora nglepot ke wong liya to. Iso diterke balik. Harus alamate lengkap. Oh lah. Piye to iya? Panggah gede sebelah.
Piye to, Wil? Mau tuh geli kabeh rumah aku. Hawane wangel. Tak gendeng apa ya kena galayane ngono iki. Sto menengo penting mabur. Oke. Jane cah edane ngapo iki? Weh. Nyapo? Jane dong petah, tah. Ning layangan lho, saiki lho cek musim ya, dhuwur cek akeh. Gelek gembok ukar, ukur kaya bangunan ae. Kok ora dukur ra iso mabur. Layangan lho ora mareki. Ketaku cilik sampai gede jenenge layangan hidup panganan. Ngene lho cah maksud kuwi. Daripada gawe layangan, ayo mending golek sing iso dipangan. Weh, pas iki ngeleh aku. Apa enggak badokan Lah sida ora nggae layangane. Lah kuwi arep melok apa ora? Yen aku tuh panggah melok wong aku buntute. Ya yo, selak ngeleh iki. Ya yo, tapi nggo motor, rada adoh soalé. Ya yo. Apa cuk? Ngerti ra? Apa? Terus singkong iki pol wetut ngono kae. Paham kabeh wi. Dipanggatheke wong lho. Kok nggon yo. Aduh, sana. Gigi dilongi dhisik. Lapangan angin ndi, Cuk? Lah kan wis cemedak to iki. Matamu iki gori, Cok. Cemedak. Gori yo gori. Cemedak ya cemedak. Gori. Cemedak cemedak. Gori. Cemedak cemedak. Cemedak. Salah. Ya ampun salah. Cemedak. Gori. Cemedak cemedak. Gori. Matamu sama nang ora? Ora ndelokne matane. Lah ngopo? Kon mangan oyote apa piye? Lah, Wah rene kon mangan apane ngono kuwi. Wis saiki ngene. piye? Aku ki ngelak ora ngelih. Wis golekna aku omben ning kene nek warung ora kira-kira. Tak omben. Heeh. Wis melu aku tenang ya. Tenang. Tenang. Enak tenan iki. Enek. Warunge ndi nang tengah ladang ngene iki. Ono lho. Mending warunge. Wah, jos. Sing adol piye? Wis ngono kae lah. Wah, masuk. Enggak bisa dijelaskan lho. Gas berarti. Ya, yuk. Ayo, kowe ngombe siap ra? Yo, oke. Nanti gone ra? Ora. Oke ngarep. Lho mandi ki warunge ndi? Kok warung iki lho? Lah, kan banyu yo kenek nek diombe. Ayo. Ono.
enek rasa jeruke. Raimu. Lah aku lho, ket sak umur urip 2 tahun mangan buah-buahan.